wis gak temu. Ayo, Kak. Oh iso ya. Iso semamper ya. Langganan Mas. Kowe mentas tak bandangi. Kae. Tak golek kombine jare pindah tok mati gak nemokne iki. Kontol. Tok mlati. Tok mlati ra kena sabu kombi padha ae ya. Nek ana aku tenang. Masa kena iki? Kalau ini gak jowo ya gak ono. Ini jowo ya. Danyange kudu dari ijol kan. Kudu ijol iki. Apa biasanya ijol iki? Duwe pakai kelas. Ayo duwe pekerja lho. Rekor 5.000 ya 5.000. Gak narik. Oke lho piye? Akan aku. Langsung tutup kalau nyari saya. Jam yang ini oleh 1 sak ya sampai. Satu. Ya sekitaran sak mono. Oh, kan? Oh, bener.